Sesanti Pagelaran Seni Jawi ingkang dipun pangarsani Bapak Suprianto Hadi Asesanti Sekali sakti tetap sakti. Saking kehormatan nuwun para sutresna budaya kakung soputri sugeng dalu sugeng lenggaso sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandi woro kroprak gaya baru satrio budaya ingkang mijil saking desa Ketodan kecamatan Jatirogo kabupaten Tuban Jawa Timur ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Lurah Suprianto sebagai koordinator Bapak Kunci Kuncoro kangge merupakan pagelaran ing dalu menika monggo kita sarengan amirsani joget gambyong parianom ingkang badhe katindakaken dening seniwati ayu saking satrio budaya sugeng amirsani nuwun.
sepli lali yen lali keng nengrat yang pamono amor wani mesti kame jagat royo gemam lalen songyo roti pangoripe
curang temani. Yeah.
berapanya.